Ini loh, matanya aku kalau membunuh saya ya sudah tinggal bunuh saya. Tapi kan nggak perlu harus nganggu pondok saya gitu loh mbah. Sampeyan niku, sampeyan ngitik-ngitik tonggoku pisan ngono kae. Maksudnya sampeyan piye coba? Tukang senter. Kayak saiki tukang senter iki entekne apa piye? Ojo urusane sampean urusane kowe karo aku, Kang. Kowe lek masalah kasar karo aku. Sing ngene Kang ya, kita pitung halus, aku dina iki ora patek emosi karo awakmu. Amun aku doi. Oleh awakmu ki ngrusak liyane nek tempat suci, tempat beribadah, belajar bocah apik, belajar ngaji. Lek iso aja gawe kerusuhan. Lah, apa mentang-mentang kowe nggo golok aku wedi ngene Mas sampean niku, heh? Nggih. Wong aku ora nggo. Aku selama iki guyang-guyu mbek sampean iki karepku sampean tak jemuk atine ben iso mlebu Islam, sampean niku ben dadi wong apik. Lah kok malah sampean tambah dadi tambah bosok to malah ni. Yo, Den, takone aku wong bosok atiku panjenengan. Aku panjenengan wong bosok takoni. Aku tapi ora bakal wedi, mok gawane wong kaya ngene, mek guyu iki lho, lho. Aku kejawan bengi ngene iki lho. Kuwi tanggu santriku malah santriku mbok ganggu maksudmu piye to, Pak? Aku ki ora trimo karo awakmu terus terang ya. Aku selama iki ya guyang-guyu mbek sampean. Aku selama iki ngapi sampean ngelolone aku yo bangga meneng iki maksudku sampean iki ben iso tobat, ben sampean iku mau iso malih HP. Ora kok tambah bosok ngono malah santriku mbok itik-itik ngene piye maksudmu iki? Iso aku nuruti karepmu. Lho piye terusan piye? Wong aku mbuktekne jangankan koyo awakmu karo kakak seperguruanku. Trimo pamer sana. Lho ngaku keris tak lebone wetengmu iso. Lho ngaku keris tak lebone wetengmu iso. Kita pikir mbak kowe piye? Wis ora apa-apa Den lek karepmu ngono. Itik-itik kae. Ayo. Aku ora bakal mundur. Itu nih kabeh ilmumu. Apa arep nggih golok iki ora apa-apa, wis milih sing ndi. Janji piye? Kita lebokne nang awakmu, janjimu piye wis? Kowe langsung ngetutne aku ya. Monggo, ora usah mbok lebone mbok iris ya ora apa-apa. Mbok pilih sing ndi monggo. Iris rugi, Den. Nyapa? Iris rugi. Nyapa? Ora mati. Ora usah kakek ngomong, ndang. Piye modal Aku piye? ya panggah wani, Den. Ayo. Aku ya panggah wani karo kowe piye? Tutokne ilmune, jare Kupret, kon kampret. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad rasulillah. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabb. Angkat. Alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahu Akbar. Angkat. Budal tenan nih, Mbah. Panggah budal. Marani ngene, sik aku tak mlaku ket mau ora mandek-mandek. Ora leren to. Ket mau mlaku ae. Salaman. Pirang-pirang kilo alas sakmene mbane treyo mlaku sampe dalan sikil baune bau tuwek Den. Dadi mlaku kene munggah ke Malaysia cik retok kesel ya. Ya awakmu ya ora kesel gumun. Laku ya laku to Den, tapi aja nemen-nemen ragane iki digawe. Oh iya, saya juga mau mengucapkan banyak-banyak terima kasih untuk semua saudara-saudaraku yang ada di Malaysia. Saya mengucapkan terima kasih karena begitu baik sekali saudara-saudaraku yang ada di Malaysia sana. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Terkhusus juga untuk Ustadz Azam, ya, saya ucapkan terima kasih atas semua bantuannya, dan juga untuk Datuk yang sudah ngasih saya jam. Ini jamnya, coba dekat sini. Nah ini jam tangan dari Datuk. Ini langsung dipakaikan di tangan saya ini. Terima kasih Datuk, jam tangannya. Dan juga kemarin ada yang ngasih jas ya dari Pak Polis di Malaysia. Ya belum sempat saya pakai, insya Allah besok buat rukyah lah besok. Dan juga untuk semua saudara-saudaraku yang ada di Malaysia sana, yang semuanya sudah membantu, terima kasih
karena sudah membantu saya. Matur suwun, tidak bisa balas apa-apa kecuali hanya balas doa. Semoga semuanya dibalas yang berlipat ganda oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin amin amin. Samsudin saya selamat teko Indonesia. Aku heran ya Naram. Malaysia iki padahal ya tempat kono iki ya wong ya degdo ya kabeh. Ning modalmu teko omah iki lho modalmu apa? Kok iso wenah wani teko Malaysia, Kono iki diaren bomoh iki dukun santet. Ya degdo ya kok Indonesia. Aku duwe cerita. Ceritane piye? Punya cerita yang sangat luar biasa lah menurut saya. Karena ada salah satu saudara kita yang di Malaysia itu, beliau itu pesan cincin, pesan ini nih, kalung. Kalung ini. Kalau besi ke saya. Nah, ketika beliau pakai kalung ini, itu ada kejadian aneh bin ajaib, luar biasa lah pokoknya. Iya. Dengan izin Allah, ya karena memang diselamatkan oleh Allah, dia itu pakai kalung saya itu naik mobil, mobilnya itu tabrakan, remek, keluarnya itu harus dipakai las gitu. Iya, di blender las ya. Keluar dari mobil itu biasa aja orangnya, dia langsung bisa langsung kerja. Iya. Nggak masuk akal itu. Lha iki lek padha di logika kudune awake remek lho, Den. Sakai bodi lho, bodine mobil roso, lek jelek otomatis kan remuk. Lha iki buktine metu sutuh iki masalah apa jajal terangno? Apa masalah dhek teko kalung kuwi? Ya menawa, tapi yang jelas dililingi Gusti Allah. Terus ini juga ada videonya kok, tapi mungkin belum diposting, tapi saya sendiri nggak tahu. Karena saya sendiri nggak pernah yang namanya itu, oh kamu pakai media ini, pakai jimat ini, terus kamu nanti bakal begini-begini. Ya, saya kan nggak pernah kayak gitu. Iya. Saya nggak pernah kayak gitu. Terus itu istrinya sendiri yang cerita. Waktu dia pakai kalau besi dari saya, ini namanya kalau besi ini. Terus dia itu naik motor itu, delalah itu jatuh. Terus mobil itu mau nabrak, set itu mobil itu berhenti. Kayak ada yang nyegat itu, padahal kalaupun direm juga nggak nutut kayaknya. Nggak nutut ya. Itu adalah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Dan apa ya, karena rasa bahagianya saya ya mendengar berita itu, mendengar testimoni lah. Aku jujur saya itu dengar itu ya kayak percaya ya kayak enggak gitu. Iya, tapi kok nyata. Walaupun entah ketika saya dapat kalau besi ini memang ya nggak sembarangan, karena ini dapatnya dari gua Jedok ya, dari sebuah gua kayak gitu. Tempat keramat lah kayak gitu. Terus dapat kalung ini. Nah, itu demi Allah, saya ketika orang itu cerita ya, orang Malaysia itu cerita, ada kok videonya. Saya juga nggak kenal ya, saya berani disumpah sama orang itu kalau saya itu juga nggak settingan. Intinya saya juga nggak nyuruh orang itu cerita gitu loh. Nah, ketika saya datang ke Malaysia ya, orang itu ikut ruqyah, terus tiba-tiba nuangis meluk saya. Terus beliau bilang kalau saya itu terima kasih sekali ke Gus Samsudin itu. Kan saya kan belum kenal toh. Cuman hati saya kok kayak udah deket gitu. Terus loh, kenapa Ibu gitu? Ya berkat Gus Samsudin suami saya itu selamat dari kecelakaan. Kaget saya loh, kapan saya nyelamatin ini? Terus habis itu, enggak Bu, gimana loh Bu, cerita gimana? Gini loh Gus katanya, waktu saya pesen kalung ke panjenengan itu, nah waktu di jalan suami saya mau kerja itu, mobil depan itu tiba-tiba berhenti. Oh, rem dadak. Akhirnya dia juga berhenti. Ayo tabrak truk dari belakang, kerepes. Beruntun ya. Mobilnya itu benar-benar penyot, amblesek tuh. Nah, suaminya itu ada di dalam. Nah, terus sama pihak kepolisian itu dibuka lah gitu. Itu pun pakai mesin, kelas itulah. Nah, ketika sudah keluar, nah dengan izin Allah, beliau itu masih sehat dan langsung pindah mobil, langsung kerja.
Aku melongo loh dengar itu. Ya lek di anu kan juga masuk akal loh. Ini serius ya, bukan apa namanya? Bukan saya itu mau jualan atau biar jualan saya itu laku, itu enggak sama sekali. Wong amit ya. Uang saya itu melihatan kok. Demi Allah, uang saya itu melihatan. Boleh dicek lah. Percaya aku Iya. ngecek kok. Iya, Nah, jadi gini loh. Kadang itu orang itu namanya orang tidak suka ya. Kita cerita itu dikira karena kita itu mau jualan dan lain sebagainya. Padahal kita cerita apa adanya. Ya mungkin orang ini ngamalin sholawat, mungkin orang ini banyak sedekahnya, mungkin dia punya pikiran yang istiqomah. Tapi kan saya itu hanya menceritakan apa yang diceritakan orang itu gitu loh. Ceritanya itu gitu. Kalau yang kedua itu waktu beliau itu naik motor, ya tiba-tiba itu ada mobil itu mau nabrak, tapi kayak ada penahan pageran gitu loh. Tiba-tiba tuh berhenti jegrek gitu. Orangnya tuh yang nyopir sendiri kaget gitu. ya. Nggak ada apa-apa kayak gitu. Nggak taunya depan ada dia naik motor itu. Sampai sekarang videonya itu ada kok. Ada. Jadi orang Malaysia itu. Sampai saya itu di sana itu ditungguin terus kayak gitu. Ya alhamdulillah. Nah, banyak juga video-video yang di-upload oleh santri-santri saya kayak gitu, yang kayak orang yang datang belum ketemu saya, ya sudah sembuh dan lain sebagainya. Nah, seperti itu kan kreativitas santri. Saya sama sekali enggak tahu, wong saya sendiri itu senangnya dipanggil Mbah kok, senangnya dipanggil Kang kok gitu. Ada yang manggil saya Gus dan sebagainya, ya itu urusan mereka, masa saya melarang. Iya, gak iso. Kalau orang dihormati itu nggak apa-apa, yang penting nggak minta dihormati kan kayak gitu. Terus kalau ada yang sembuh dan kayak ada polisi, ada tentara, ada orang-orang banyak yang datang kayak gitu kan, ya niat kita dakwah dengan sholawat, hidup jadi selamat. Dan alhamdulillah tidak 1-2 orang, 1 bulan ini lebih dari 5 orang yang masuk Islam dari agama non muslim, ada yang dari Katolik, Kristen dan sebagainya masuk Islam karena melihat video saya. Iya. Nah, ketika kita memberikan tontonan yang mengajak ke dalam kebaikan, mengajak sholat dan lain sebagainya, apa salahnya? Ya kayaknya salah. Ya memang apa ya, tontonan saya itu memang kontroversial karena memang kita di dunia yang berbeda. Dalam arti gini, kalau jenengan setiap hari bekerja tani dagang, ya sampai nggak akan paham dengan hal-hal yang semacam ini gitu loh. Bahkan di pesantren sendiri pun juga berbeda-beda pelajarannya. Ada yang khusus belajar syariat, ada yang belajar tentang ilmu hikmah dan lain sebagainya. Dan untuk belajar ilmu seperti ini pun juga nggak segampang itu gitu. Karena memang saya di pondok itu saya lebih banyak di bagian bil hikmah kayak gitu. Jadi waktu saya ikut Syuuti Al-Ghazali dulu pun juga yang diberikan adalah amalan-amalan gitu, ilmu yang bersifat tasawuf semacam itu. Jadi ya banyak yang orang-orang yang yang salah paham tentang hal semacam ini kayak gitu. Nah, yang jelas apa yang saya ceritakan tadi itu nanti pun juga akan saya pertanggungjawabkan di dunia dan di akhirat. Terus kalau apakah semuanya bisa seperti itu? Saya tidak tahu gitu. Karena itu kehendak Allah, tapi nyatanya seperti itu gitu loh. Yang seperti ini. Ini boleh alamatnya pun juga nanti tak kasih tahu kok. Dan kalau mau ditemui ya silahkan kok. Orangnya juga punya YouTube, orangnya juga punya TikTok kok. Itu loh orangnya itu. Jadi boleh ditanyakan langsung itu kalau saya berdusta itu loh. Nah, karena rasa bahagianya saya yang luar biasa, ya karena adanya berita itu ternyata memberikan manfaat, maka saya akan memberikan sebuah surprise malam ini, guys. Iya, siap. Surprise. Bukan buat jenengan. Iya, ngerti aku. Kalau jenengan kalau mau saya kasih atau apa kan, persyaratannya sampean kalau sudah mau menjalankan sholat sudah mau. Tapi nyatanya sampean kan belum. Nah, ini karena rasa bahagianya saya, guys. Karena rasa bahagianya saya ternyata apa yang saya berikan itu ada manfaatnya, itu mau saya bisa dibilang saya diskon lah ya. Saya potong harga. Nggak tanggung-tanggung saya potong harga. Pira? 50%. Jadi saya
khusus ya untuk 1 minggu ini. Jadi dimulai malam ini sampai 1 minggu ke depan itu saya kasih diskon guys. Bisa dikatakan ya saya cuman minta ganti medianya tak lah, seperti media-media untuk minyak kasturi, minyak jafar merah dan sebagainya untuk perawatannya dan waktu penarikannya lah, seperti itu. Saya kasih diskon guys untuk malam ini dan seminggu khusus ini. Saya kasih 50% ini. 50%. Jadi cukup separuh harga saja nih batu ini. Ya karena itu ini namanya batu munta besi atau kalau besi lah yang ini. Nah, seperti ini. 1 minggu ini aja ya. 1 minggu ini saja. Jadi karena saya pun juga tidak menyangka ternyata dari media yang saya dapatkan dan sudah disambung dengan doa dan asma itu ternyata kok ya ada pembuktian, ada manfaatnya gitu loh untuk orang itu. Karena rasa bahagianya yang luar biasa, maka saya kasih diskon lah dari harga yang sebenarnya. Saya kasih diskon 50% atau separuh harga ya bagi yang mau. Yang tidak mau ya nggak apa-apa kan. Dalam dagang itu kan yang penting ijab kabulnya sama-sama ridho, itu saja. Saya yang jelas nggak menjual khasiatnya ya guys ya. Saya hanya menjual batunya saja, batu kalau besi. Oke, monggo yang mau pesan ya, saya persilahkan. Kalau untuk Mbah Jan, mohon maaf ya. Kalau panjenengan sudah yakin, benar-benar menjalankan rukun Islam yang 5, ya, mau sholat ya baru. Tapi kayaknya paling panjenengan juga nggak tertarik dengan kayak gini-gini palingnya. Ya, sik urung. Aku iki arepe takok awakmu lho, Den. Awakmu nang Malaysia ngono kuwi ya apa kadang enek tantangan utawa teror ini enek ora, Den? Soale aku ya ora tau ora Malaysia kono, makane aku takok awakmu pe tak takokne iki kok lali-lali. Ya piye, Den ini? Ya nek sing neror apa nantang. Karena ndelok YouTube ta, Mbah? Cuman ndak melihat YouTube ya? Ora, aku ora ndelok. Ora di HP sampean? Ora di HP, Den, Pak, ora percaya dong. Ora di HP, makane aku iki takok. Dadi kowe jane nyindir aku. Jaluk teko ada HP apa piye jane iki? Genahe sindiran halus lho, Den. Nggih. Piye, Den? Mare ora tau ndelok YouTube kuwi repot. Ora tau ndelok, nah aku ora aruh no. Ya wis guys, insyaallah besok kita belanja ke konter atau tukang HP sik ben ra teko ae lho. Siap. Umpet tahu. Iya. Masalah makane to salat to. Ben rezekimu ki lancar. Mau ditakoki tamu-tamuku, Mbah ya nomere ngono, Bro. Sik ngenteni urung duwe aku ya ngono takoki. Moro tamu sore no tak. Makane ra usah medok ae. Ra usah ngombe ae. Lek kowe kayane ra mau medok ki ora ngombe awakmu iki. Heeh, biyen. Tapi sudah, Den. Ya terus ngono kuwi lho. Duit setan dipangan setan. Lah sing ngono kuwi memang ya. Astagfirullahaladzim. Masalah ya kuwi mau, Den. Peh kene berkah duit ngonoane. Nyantet-nyantet, Den. Peh jan wis rene berkah. Oleh 1 juta, 2 juta. Tawar menawar. Wani pira aku ya ngono, Den. Iso sakal. Masalah persaingan jabatan. Ya kata sebutne lah. Dek iki atasane, iki bawaane. Karepane bawaane iki pengen menduduki kursi atasane. Lah atasane supaya ben mati iki piye supaya iki ben naik pangkat. Lah ya Pak ewangi. Ya tak ewangi dhuwit lho, Pak. Terus aku ya ngene, dek cerita gamblang. Iki ceritane masa lalu, Den. Sira rungokno dhisik. Mbah, kula mriki wau tujuan kula supados atasan kula niku tergantikan oleh kula. Maksude nggih kula saged menduduki kursine niku. Terus aku yang ngomong kowe wani pira? Aku ya ngono no. Niki dosa. Iya, biyen wis ngono ki lek semene kowe duwe jabatan. Moro-moro kowe disingkene nganggo cara tintrik ngono apa ya apa trimo kowe? Ya ora trimo jane. Lah ora trimo ngono ne wong. Ya piye posisi butuh duit. Astagfirullahaladzim. Ya sudah supply sobok nang apa sobok nang pondok ngono lho. Akhire kok ya sithik-sithik iki aku ya nyadari lek duit iki ora duit berkah. Ora tau nyentel. Lumrah ditukokne barangnya gampang entek. Ngono kuwi, Den.
sing tak lakoni santet iki. Masalah apa to, Den? Jenenge bomoh lek ngarani Malaysia, lek adil kan santet. Kok iya lho barang. Asal usule jenenge bomoh iki bomoh Malaysia, sing ngerti Malaysia. Dadi ngene, Den. Santet iki nyapa to kok iso mlebu nang menusane. Dadi ngene. Apa iso mlebu? Yo tergantung adewe lek ngirim apa, paku, wajan, Mosok iso tenan. pacul, iso no. Lah nek sing ngomong ngene iki kae. Piye? Cara iso ngebone santet apa rasa truk pisan ben nek tak ngomong ngono kae. Ya sesuai karo kapasitas awake. Satu contoh ngene Mbajan. Gimana kita bisa memegang seseorang, memegang sesuatu jika kita tidak tahu pintunya? Kan ngono prinsipku. Jadi ngene, lek aku sering nglebokne barang, Tapi saiki akeh sing ora percaya ngono-ngono kuwi. ya memange, kuwi critakne masalahku santet, awakmu tak terani santet. Oh, panggah ngengkel to. Ora tau tak tamu-tamu tak tolak aku san. Tapi lek cara enek wong njaluk disantet kowe jek iso. Ya sik iso to, mak ora tak lakoni. Ayo Dang njaluk buktian iki lho kok nyantet ngono. Tenan kuwi. Dadi ngene, Den. Santetan Nyapa to aku. kok santet ki iso mlebu karena siji. Orang awam bilang wonge lek iso turu, iso disantet, tapi lek sik keadaan melek, kuwi ra iso disantet. Lho, sesuatu mah dipetani disebabe apa kok posisi turu kok iso disantet, lek keadaan melek kok ora kena disantet. Ya kuwi pasti ora enek santet jam awan ndek enek. Pasti jam 12 ke atas. Bahkan itu ada benturan keras lek mlebu nang bentuk api, bentuk sembarang. Karena apa ngene ya? Santet itu hubungannya karo gaib, setan maksudnya ya. Jadi ngene, sing dikongkon dhewe kuwi mau jenenge ngongkon, misale contoh, aku ngongkon cah cilik, le tumbas rokok. Susuke pen le aku mesti ngopahi. Lah sebaliknya juga dhewe iki lek ngongkon setan, paham? Jelas pasti dhek iki njaluk tuntutan, ora mungkin gratis tak kongkon. Berarti awakmu ngopeni setan. Ngopeni setan tak kongkon. Tapi ya pangga njaluk ijol. Apa ijol iki? Hidupe dhewe, Den. Berarti hidupmu wis digadekne mbek setan. Lah, Pancen kowe ora gelem salat. tapi kan ya jenis manusia bisa berubah. Iso dosa dikurangi. Makane nang masjid ngono kae. Sing ngurangi dudu menungso lho, Gusti Allah. Masjid iki nek tingkatane 3. Ya to, ngisor, tengah, dhuwur-dhuwur kae swarga. Terus ngisori ngisor dhewe ya. Masjidku ora tingkat. Ora masalah tingkat ya kalau Den kok masjid Sunan Oh, Kali Jogo. bangunane. Lah ngono kae lho. Apa Bangunane. jenenge? Lah ngono kae. Lah sing paling ngisor kuwi alam dunia. Sing tengah ki alam antara. Wis digenahne malah kuwi. Iya ya, terus. Saka Malaysia kuwi to. Ora terus cerita. Diwejang di kayak pitutur. Iya terus. Malah. Nah, Iya lanjut. sing tengah kuwi mau kuwi alam antara. Kowe tapi iso buktekne apa ora Ya wi? iso no, alam antara. Ya ta? Jenenge alam antara kuwi mau ora iso balik nang asale. Ora iso balik nang alam dunya. Mergo Itu apa? santetan bocah kuwi. Coba santetan bocah kuwi. Iso, tenange. Lek adewi iki mergo ora iso balik nang alam dunya mergo ragane. Alat perantara untuk menginjak bumi ku memang raga. Anane raga adi iso ngidek, sareng raga wis dipendem, dikubur pangan rayap. Kan otomatis kari roe. Lah, roe saing tumindake elek, dhek gak iso munggah nang swarga. Nang tengah mah kiri Den, alam antara. Nah, alam antara iki sisine darane wong Jawa lir kinjeng tanpa soca. Buh, Darane mudeng lir- aku omonganmu iki. Ibarate kubu iki gak ndek pencan Den. Soca iki- Lamtori lah kira sing diinggung ludes kae. Oh. Dadi iki ra iso balik asale. Asale teko kono ra iso balik, nang ape balik nang donya ragane rusak. Sopo kuwi? Ya wong sing seneng nyantet. Mergo apa Kowe. dhewe wis melok alame barang. Kowe wi. Kok ndungakne elek jare aku kon rubah. Lah iya maksudku kan kowe tukang Mandungan aku santet. Iya aku mbiyen den iki berbagi pengalaman. Oh iya terus. Rubah mbah salat mbah mandungane neraka iki kurang ajar bocah. Ora maksudku wong jeremu lek nyantetmu alam tara. Ya kowe Iya, kuwi kan tukang paham. nyantet kepala alam tara. Mangane tak ditani apa masalah santet kuwi mau ceritane ngono mau. Mangkane iso nglebokne barang nang manusa kuwi mau. Soale apa? Manusa kuwi mau anane kena disantet memang tumindak lan tumindake ora becik. Lek tumindake becik, contoh misale
jenenge Samsudin kae lho, Din. Omahe ndi iki Pondok Nusantara. Lah kae ra kenek mergo apa, Din? Kowe urung-urung jenenge Samsudin kuwi. Nah, kuwi mergo apa dhek oleh tameng dengan sendirinya wong iki lak apik. Lah apike iki lho sing nebengi. Kowe aja turu lho, Den. Sampet iki turu cah nyepelekne Mbah-jan lho iki. Larang iki wejangan iki. Iya terus. Ora aku ngrungokne kupingku. Terus turu. Nah, jajal datang aku buktekno. Genah sak jajal bolak-balik no kok munggah jajal. Engko balik nang aku sing nambani sapa ya? Ora. Aku ngerti kowe duwe kodam iki aku paham tak oncek kabeh sebab ora iso piye aku ngerti. Alah lha Mbah-jan iki ora kenek diapusi ilmu masalah ilmu. Nanti apa kuwi? Lah. Kowe iki main kerentek kok. Margane sing ngongkon kok. Kerentek kuwi ya sirullah kok. Wong lek wis kelas teko kono iki watake ora padha karo manusia-manusia apa ngene iki. Sifate dideloki aneh. Mane kadang lali, mulai ra tau miden. Oh iya Mbah ngono. Mergo apa? Ya maksudmu ngelingna aku arep kowe HP to. Oh, mangga tak elingne. Soale apa bukan masalah duit enggak. Aku lang kok dikai Samsudin ki lho. Lumbrah cara tak gawe monumen. Tak gawe sejarah. HP kok mau gawe monumen. Iki pemberian kok ora masalah sejarah mahal, Pak. Ngono lho. Iki lho sing nukokne mbiyen Samsudin. Lah, ora masalah duit regane 1000 2000 ora. Sejarah lek nukokne lho, apike kuwi lho sing tak eling-eling ngono lho, Den. Ya jawe oleh kalunge Bung Karno. Demen ora? Demen. Ora masalah regane ning sing kei Pak Karno ngono. Contohi gambarane ngono, Den. Lah lek aku mbok HP, ya lho. Ya mesti tak kenang. Mbok rego 500 tak tampa, Den. Mbah-jan iki ora wis meneng iso ndelok YouTube-mu, jare ngono. Kowe ora ndelok YouTube ku, Bang. Ora ngrasa. Aku tekan kono ki nyapa lah. Kowe kok dadak tekan kowe ning Malaysia wingi. Piye ora jajali wong alah. Aku sampe bosen ning Malaysia iki. Makane tak kon ndelok YouTube-ku. Malah sing HP kok. Sing terakhir wingi kan malah arep mulai ki nek. Ya mbok-mbok iki lho. Intine ya njaluk benda pusaka tapi pengen narik dhewe. Wah. Akhirnya tak kon narik dhewe. Ngono ki jenek sing ngarani settingan pisan kok peh. Yes. Ngono kuwi lah, Den. Ya lah pengarani modal wis tak jane. Jane. Terus nek gunane sepenting nyambut kiai. Nah wis. Pas tapi takoni mentalmu pas aku ora kuat, Den. Pas tenan. Mentalmu iki mental piye ngarani? Cara kasarane omong anak jalanan wis kasarane omong ngono. Aku santuy ya. Ya ngerti tapi lah aku gambare njaba kan oleh ora gambare kowe kok. Gambare kowe tak gambare wong njaba. Kak capang ngono lho santi sembarang. Lah piye dilokne ora tedas. Digojloki ora tedas. Wong alak kuwi asline pengen melok. Sing gathing karo kowe sing Joko bengek, Joko ngengek aku mbuh ora paham kuwi. Jangan nyebut jenenge wong, ora nek gunane. Aku ngene iki salah sijine mergo entuk ilmu kok ngene Mbah Sudira. Kowe kenal apa ora kowe? Sudira ya, kenal. Sapa coba? Lah, kenal aku. Sapa? Kenal. Wis rasa domong kenal. Eleh kowe iki sok ngerti iki ra roh tapi sok ngerti. Eleh jenenge Mbah Sudira. Wedok apa lanang? Lanang lho Sudira wedok lho. Usiane harus sampean sepuh kono. Rambutnya gondrong, awonge rada ndek, meteko. Lha aku paham. Mbah-jan. Kowe sakti to kowe? Mbah-jan iki pangkat. Enggak tenanan kowe urung tau lho tak sebutke jenenge Mbah Sudira. Roh aku tukang ramal. Kowe roh jenenge Mbah Sudira? Roh aku, Den. Ngendi omahe? Omahe ngendi? Alah kalau tandalannya lah. Dalam lebu ya. Wis rasa ngawisi aku. Dalam lebu cilik, Den. Dalam lebu ngetan lho, pinggir jalan tapi lebu madhep ngulon. Oh, sakti ya. Lho, sakti nang Mbak, Den. Lah aku iso bedhek sembarang kali. Iyalah. Ngono kok mau dadak teko ning Malaysia aku jajal wong apa ora? Lho, kuwi kan jajal. Bang bayi. Jajal. Soalnya apa? Orang ini terkenal. Wah, musuhnya akeh, Den. Tapi lek wong ra terkenal kok Mbah-jan iku ora jajarane sing ngumpreng. Nah, tapi kowe nang HP rame. Nang pengobatanmu kondang, pondokanmu terkenal. Apa wong ora pengen
nyogroki kowe. Lah kowe tedas ora disogroki ngono mau. Mengabot. Perjuangan harus butuh pengorbanan. Harus punya proses. Lah kowe lek ora berakit-rakit ke hulu apa ya iso. Tantangane prosesmu urung ngendekne pondok iki wah aku ora ngerti tak den gambaramu iki tak terawang. Biyen soromu den wis akeh kalah soro. Aku sik penak ngrokok, mangan, kowe ora seloro sembarangan, loro atimu, loro uripmu wis ora nek critane. Wis aja dibuka. Iya wis sakti. Lho, jelas. Wis aja dibuka wi. Ayo marani surat ae. Mangane kuwi. Ancen anu, wong-wong saiki orang-orang sekarang itu tuh taunya Penake. ya cara anune wis tekone, tapi Nah, perjalanannya gak ero. Gak ero. Kayak saya dulu puasa 9 tahun, terus saya ngurusin orang tua saya 7 tahun sakit. Ya, jadi selama 7 tahun itu ya ngurusin orang tua gitu loh. Makanya saya sering bilang kalau pengen hidupnya mulia itu harus bisa memuliakan orang tuanya. Ya, nggak bisa dengan uang, dengan akhlak kita, sikap kita, omongan kita, perilaku kita itu kita pasti akan mulia. Aku kayak bocoran tentang awakmu dene kan ya duwe kanca lah. Kanca penang ora keburuan enggak. Ya sak tinggal limo turune. Takane. Mesti kayak cerita semuanya ya. Takane nih. Aku dadal duduhno bocoran Samsudin iki piye? Ini baca nak ceritanya apa cuma cerita bocahe, ya dah. Saking kerenek wonge kancaku tak dane. Kuwi ya dukun santet kayak awakmu. Iya. Hah? Iya. Ora aku. Lho, aku ora mungkin to duwe kanca kiai utawa wong Islam apa wong kusuk liyane kowe iki. Kowe ora dudu. Aku ora kusuk. Aku ora kusuk, aku ya dudu kiai. Tak kenekne. Makane aku bolomu. Nyapa to Samsudin kok iso duwe kelebihan kok ngono. Tak duduhi mbajan tapi meneng ae. Piye? Samsudin asline ora dudu wong apa-apa. Terus menang laku. Menang laku? Iya. Dia iki menang lakune banter. Dadi adadine ngono kuwi. Asline dia gak apa-apa. Istilahnya piye ya ngarani tumbuh dengan sendirinya karena dia sendirilah. Dia mending ngono. Wah, iki tak cekel bocoran. Kawane tak omongin Samsudin. Mergo aku seneng karo awakmu. Makanya aku tahu ngomong. Wis seneng karo aku ora salat. Oh, panggah. Wis to panggah aku salat panggah. Oh. Wong lagi Kapan? cedeki karo pangerane, wis cedek. Pangeran itu membutuhkan sifat yang baik. Katakanlah misalnya sifat-sifat Allah nang sifat 20 Den. Wis dengan sendirinya kowe iki duwe sifat 20 mah. Allah wujud Nah, kidam bakok wis ana- mukhalawatul latin kiamuhu binafsin wadaniyah kodrat irodat ilmu hayat sama basar kalam qadir menit kita. Iya no, dah pinter. Allah wujud Pinter, kidam Nah, sing bakok. 40 apa ora apal. Wis sing 99 nyapa kok tasbih iki songo-songo kok ora 100 karena asma Allah. Kuwi jenenge Asmaul Husna. Lah ya kuwi padha ora asma Allah lek ku ngarani. Ya Sembah songo-songo. Allah ya Nah. Rahman ya Dengaran Rahman. ra nggawa tasbihmu nang tangan. Kuwi anak stigi kuwi iso menolak aura negatif mboten kuwi. Dadi wong sejolo kowe gawe kuwi penak omong ya. Kuwi cara mbuh percaya mbuh ora enggak ngerti. Memang dia punya kelebihan seperti itu. Menengonge mengagumiku toh. Ya, tak sawang kowe ganteng kok gawe kuwi. Kayak berwibawa ngono pas metu ka pondok iki lho Gus Samsudin. Pah batin ku. Metu ka Aku pondok. dilolani dukun yang kayak kuwi. Lah ya ora dukun gaul ngono Den. Iya wis. Dukun gaul ngono. Wong Mbah Jan dukun santet karo aku kagum apa meneh. Ya tenan kuwi. Berarti wong alok iki bener jereke Mbah Sudira. Wong alok iki padune pengen melok. Jarene Aku ngene. kangen Mbah Sudira, sesuk marang Mbah Sudira ya. Marane Suroto geger apa enak. Marane Sudira e. Jarene ngene. Apa iki Samsudin nang HP karo nang asline ra padha ya ngono. Siapa sing ngomong ngene? Wis tak ra dudoi, mbajane penggane keluyuran kok. Terus atane, "Nyek, bedane piye? Bedane piye?" Lek nang HP tibake elek, tapi lek asline ganteng nek manis. Tek, aku yo ngono. Wis ngomong wedok apa lanang? Lanang ya wedok terutama wong wedok Den. Mosok wong lanang apa ya iso nyawang anu banci apa piye? Biasane sing iso anu lawan jenis Den iso ngelem ayu. Sing iso ngelem ganteng ya lawan jenis. Lek wong wedok ngelem ganteng, lek wong lanang ngelem ayu kuwi normal. Lek padha lanang kowe karo aku apa jenenge ra normal kok ya enak iki. Aku kat balik kat Malaysia wingi kat saiki ro turu lho guys. Mataku. Ya, teko ke Malaysia bengi jam 12. Iki tenan iki. Iya, Jam 12 sampai subuh aku perang. Gak turu. Iya, iya. Ya. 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 Terus bakar awakmu terus bengi enek tamu. Ya. Sampai saiki. Pah. Piye coba masamu?
Sampai pirang dina ya, 3 dina ya. Ora turu. Ya piye awale kuat awak mesti takoni, lakune banter. Tapi lek ora turu ngene kayak mebur lho. Enteng. Awak nggo mlaku Aku enteng. kalingan makku maksudnya mak angkatku. Wingi ning Malaysia kan enek mak-mak sing lek aku nang kene mesti wis gak panganan masak nih. Dek iki ngamalne amalanku aku sing poso 7 dina mutih lho. Iya. Oleh 3 dina iki jarene wiritan ki mebur. Iku sing cerita mak enek ning engko tak puring engko omongno karo kon ngedit ngono ya. Enek dek cerita ngono. Jadi mak kuwi, mak angkatku kuwi karo aku dan aku sampai isin. Duduk mayem ta? Mayem iki sapa to? Aja ngakon aja ngingkari mak jenenge makmu dhewe lho. Oh alah. Kowe tak kuwaplok ke cangkemmu. Bajane aja dihapusi lho. Kowe panggang ngomong karo bajane positif lho, Den. Kowe ora goblok. Kowe kok mayem ayo tugiam. Iya, pas celuk mayem, mosok mak tugiam lho nang kampung mayem. Oleh celukane Bu Ituk celukane mak kuwi. Lah jenenge kuwi. Wis kurang ajar yo edan iki. Tamone bapakmu Pak Towo mah susah lho. Wis ora ngono Mas kuwi. Mas kuwi. Kok ora disebut makku tak kaplok cangkemmu. Lho kowe nyebut mak kok dhewe nyapa ngono aku iki. Wah, Mas mayem iki sapa? Duduk tugiam. Lah ya ngerti kowe nyebut mak ya tak sebut makmu no nyapa aku ya ora ngerti mak angkatmu kok ya. Terus piye? Aku ngomong ngono malah kalian cilakanku. Cilakanku dhisik iki karo pakku diguwak aku. Heeh. Diguwak iki ora kok diguwak maksudnya dadi cilakanku iki sakit-sakitan. Ya terus diopekne wong. Iya ngono iki. Aku tak cerita sik wae nebak kowe mentor sakti aja nebak. Malah ora seru. Ora aden kowe ora slamet kowe tak mung. Kowe tenan ora dititipne ora diakoni dititipne wong enggak urip cara Jawa ngono. Wis cerita njal aku suruh tapi yang. Pak kowe cerita dhisik. Ceritaan kuwi sakit-sakitan. Wong kriyen urip mati ora ngene lho. Ya terus jarene aku sempet wis biru kabeh renek napase. Ya, heeh. Nah, pas ngono ki mbuh nganggo sarana apa ngono mbuh pitik dibelah dideleh ning wetengku ngono. Terus aku jarene enek napase neh. Nah, pas ngono terus aku ki sakit-sakitan to, terus aku di kayakne wong ngono lho, dienggo syarat ngono. Jenengane Mbah Kasat. Dadi makku loro. Iya, mak angkat karo mak asli. Nah, ning Malaysia iki ngono. Aku teko ning Malaysia kuwi ada orang itu yang sama saya itu baik ngono lho. Lah kuwi terus ya angger aku apa dimasakne sembarang kali aku mangan wis disediakne lah. Lah iku ku cerita ngamalne sholawat nuridat sing diposoni 7 dina mutih kuwi kita bengi dibaca ping 1000. Kuwi cek poso putih 3 dina ya awake mebur. Allahumma sholli. Ini cerita jere awake iki nganu, ngambek wiritan ki mlaku ya wenteng. Iya. Sing mone keju-keju sembarang kali kuwi. Itu puasa 7 hari mutih mengamalkan. Wejane awakmu. Kapan kowe ngenek-ngenek? Ora kelingan to. Kowe pilih maju apa mundur, Den? Lek maju pertama 1, 2, 3, lek apa mundur pertama 7 sendok. Kelingan ra? Kuwi lek ngomongke bab amalan to, Mbah. Sing tak omong iki dudu bab amalan, dudu amalan. Sing kaya ngono iki tentang bab sholawat. Lah jare poso mutih piye to, Den? Lah iya mutih tapi ora mau mutih tok karo ngamalke sholawat. Ya wis kalah aku kalah terus aja rungokne panggah kalah nih bantah Den aku. Ya wis kowe omong. Kaget aku iku sing tak ijazahne ngawur ae ijazahe teko apa sih Al Ghazali masamu. Terus piye tamu mau? Iki ngenek-ngenek. Ya wis. Oh, wis ta. Ngerti aku. Alah, mbuh wis lah. Ayo ngawane golek surat teh. Kapane bantai apa piye? Golek surat ayo. Rada-rada golek. Golek apa anu jajak kan. Lek ngobrol karo Mbah Jan sampai subuh. So sampai subuh. Tapi ya sekali-kali lap iki sewangi utuh ngono lho ya. Ya los pokoke. Iya dhewe lah saya sing nonton gah ngobrol ae ora ya kesel sing nonton. Iya. Tapi aku jane pengen lho. Pengen apa acara podcastnya loh kayak model wong-wong modern kayak Deddy Kombuser kayak podcastnya loh. Dadi ora tarung tapi ora tarung apa. Wis mbok undang sapa Den podcast-e? Aku mbok undang ora gak. Mesti nang pondok panggah aku wae mbok pakane, mbok liyane. Mosok panggah bajan kon kojah. Kesel cangkeme Den kon kojah. Aku pengen kowe praktekne ilmu sandatmu ning ngarepku. Karo podcast. Wah, siap panggan. Baca sembarang iso toko Den njaluk piye tak ladeni kok.
Barang enek rokok enek, uyah enek. Jalukmu piye mbajan toko ilmu. Endi iki Surata iki? Surata nang iki. Golek Surata saiki. Mau tak tantang jane wong iki. Ndelik apa piye? Yang pertapaane kan lho. Bengok. Tok. Ganjel tok. Lha kae. Tok. Ganjel tok. Parano. Toh. Aja cangkemmu tok to, metu to. Kowe wedi piye? Tak coba ngombe. Kene didudone dadane le. Aku ora trima aku. Tak runga-rungane bolak-balik sabamu pondok. Kowe pondok iki tempat suci, tempat beribadah, bocah ngaji. Aja mbok pameri karo rambutmu sing gimbal kuwi. Hei, dukun karbitan. Metu. Dukun karbitan, yo ngene iki. Den, memang hasil den iso ngilangi. Rene dikancani aku lho. Musuh dukun karbitan iki lho. Delak aku. Dukun karbitan yo urung wayah mateng dikarbit ya dadine kaya kowe iki to. Wis patenana pisan. Menang rambut tok kowe le. Delok guys panggonane guys. Guys delok guys ngene. Alas-alas. Bocah dijajarne kowe. Ndi Mbah temu ora Mbah? Kayak mbuh roh suarane tapi aku ora rupane kowe njilmo demit piye nang kene. Ki lho mbajan teko lho. Tarung-arungane panggah sabamu pondok ae. Lab sampai pagi. Aku ora mbela Samsudin le. Ora mbela aku ya. Ae mbela ajarane yo, mbela apa sing diulang. Ben gelut sampai matek ngono yo, salah siji yo. Coba jadi coba jane Surata sing matek gak apa-apa. Ayo Mbah, parana Mbah, mosok wedi Mbah? Ora wedi awe piye nang mburiku, Den. Iya aku tak ngawas-ngawasin mburimu. Golek Surata lho. Mare rupane sireng, rambute ireng, dadi ra ketok. Lah iya. Kok jurang ya lho. Kan jurang lho wong iki, jurang ae. Aja ndendene aku, Den. Iya. Lho. Lah jurang aku sik pengen wong ayu mbok pamer jurang ora sida kok. Bayi. Ta. Ganjel ta? Ampun iki dudono le. Aja bengok-bengok ning gerbang tok. Salah iki lain wong ning ya. Kowe panggah nuduhmu panggah gerbang. Gumun karo kowe jane. Ora lah nek sing bengok-bengok ning gerbang tok aku kewesu ae. Aja bengok-bengok nang gapura. Dudu. Gapura. Dudu iki. Dudu ya. Dudu iki. Lah kowe. Le. Kok topo paling wonge? Kae. Lah kae muni cangkem-cangkem e. Topo lho wonge kae. Cangkemmu dhewe wi. Lah iya, urung kenal dukun karbitan. Karbitan. Urung wayah mateng dhewe. Lah ini dadine bosok ngene iki. Lho, sing ora karbitan. Sikat, Mbah. Sikat. Sajane lek Samsudin iki bakale mesti goleki aku. Delah tak goleki. Ning kowe ku cek, Den. Wanimu goleki ora wani jen kok. Ha. Lah iki nek Mbah Jan arep buktekne ilmune kok. Apa raya aku demen ram. Ilmune wis entek mbok rucuti wi. Piye? Awakmu lho. Aku rene mau ya karo takok awakmu, Kang. Awakmu sing tak hormati, mergo usiamu ya luwih tuwa karo aku meskipun kowe adik perguruanku. Ora iki ra iso ngurmati wong. Dadi wis ora usah hormati. Sampeyan niku maksudnya apa? Mosok aku ning pondok kok sampeyan ngitek-ngitek tanggoku, ngitek-ngitek santriku iki maksudnya piye? Aku ki lho wis seru. Kowe tak guyu goleki aku ki. Jelas kowe ki goleki aku, jelas ora trimo. Enggak lho maksudnya jenengan. Ketika saya di luar negeri sampean niku kok ngitek-ngitek tanggoku kok sampean niku ganggu pondokku maksudnya piye? Maksud sampean niku apa? Karepmu piye ngono, Kang? Ora samelok-melok aku. Aja mentang-mentang nggih golok mbok kira aku wedi. Kowe ki lho wanimu nggo bola lho, Den. Kowe pengen roh aku nyang pondok ngamuk-ngamuk karo wong ning jero pondok kowe. Aku ki golek awakmu. Lah aku ning Malaysia. Aku wis seru rasa ngomong ning mbasan kowe tak susul jebule mek ndelik nek mburine Ustaz Tajam. Lah awakmu ora nek mburine Ustaz Tajam tak pateni wisan. Mangkane pelampiasane aku mlebu pondok mesti ya ngene lho, lah matane aku kalau membunuh saya ya sudah tinggal bunuh saya. Tapi kan nggak perlu harus
nganggo pondok saya gitu loh, Mbah. Sampeyan niku. Sampeyan ngitik-ngitik tonggoku pisan ngono kae. Maksud sampeyan piye coba? Tukang senter. Kayak saiki tukang senter iki tak entekne apa piye? Ojo urusane sampean Urusane kowe karo aku, Kang. Kowe lek masalah kasar karo aku. Sing ngene Kang ya, kita pitung halus, aku dina iki ora patek emosi karo awakmu. Amun aku doi. Oleh awakmu iki ngrusak liyane nek tempat suci, tempat beribadah, belajar bocah apik, belajar ngaji. Lek iso aja gawe kerusuhan. Lah, apa mentang-mentang kowe nggo golok aku wedi ngene Mas sampean niku, heh? piye? Wong aku ora nggo. Aku selama iki guyang-guyu mbek sampean iki karepku sampean tak jemuk atine ben iso mlebu Islam, sampean niku ben dadi wong apik. Lah kok malah sampean tambah dadi tambah bosok untuk malani. Yo, Den, takone aku wong bosok atiku panjenengan. Aku panjenengan wong bosok takoni. Aku tapi ora bakal wedi, mok gawane wong kaya ngene, mek guyu iki lho, Lho. Wis tak incem. Aku sabar. Aku diomongi santri. Sombong. Aku roh lek kok nesu mesti golek aku gak trimo aku roh. Bah, Saiki kang ngene. bacane piye cah iki cah? Model ngene iki. Saiki pomo omahmu ya. Bacaan mbek aku yo. Aku ora nek mundure Den. Ayo. Teko yang moro nggo bolong lho. Wis ora usah mbok terus nyelek momong. Buktine wis nggo bolo lho. Gak wani to metu aku jen duel jen padha jen. Kene tak omongne. Aja mbok copot kuwi nek clip on suara. Kuwi kita amane tenange. Apa tak nyuntuni. Kowe iki tak kei ben krungu suaramu, tak kei iki le mau iki. Aku pengen didone Surata bakal tak gawe kok ngene lho. Be. Bajan kok ngamuk. Nyepelekne kowe aku. Den. Bajumu mbok suwek-suwek bajumu. Dudone jiwa ragane iki lho. Kesatria kok ngene lho. Wani mulih. Bakal suwek-suwek kok kambi kuwi. Nyanyi lebok nang kanan kok. Wani mulih nget. Ora ngono, Mbak. Gak iki mboten iki saestu ngeten lho, Mbak. Sampe lek enek masalah karo aku, ya masalah karo aku ngono lho. Tapi aja ganggu pondokku. Pondok pesantren. Ya, aku lho setiap bulan ini ngetokne duit 300 juta wi kerjaan bengi nggih apa. Di santri ku ben mangane ben gratis. Aku kerjaan bengi ngene iki lho. Kuwi tangguh santriku, malah santriku mbok ganggu maksudmu piye to, Mbah? Aku ki ora trimo karo awakmu terus terang ya. Aku selama iki ya guyang-guyu mbek sampean. Aku selama iki ngapi sampean ngelolone aku ya bangga meneng iki maksudku sampean iki ben iso tobat, ben sampean iku mau iso malih HP. Ora kok tambah bosok ngono malah santriku mbok itik-itik ngono piye maksudmu iki? Iso aku nuruti karepmu. Lho piye terusan piye? Wong aku mbuktekne jangankan koyo awakmu karo kakak seperguruanku trimo pamer sana. Lho ngaku keris tak lebokne wetengmu iso. Pokok kowe wani bayari aku tenanan. Monggo, iso nglebokne tak sak miliar. Lho iso. Ning lek nglebokne ning kene iki ra pas wong enek. Iki ya kok. Iki sampean apa aku sing nyikati, Mbah? Tanah hal jeden. Sampean apa aku sing nyikat iki? Iki kudu geger sampai mati iki kudune iki. Aku mbok du karo bengi iki wae kudu sampean apa aku sing mati. Ora bakal iso mati. Aku tetep nguber awakmu. Ora bakal iso mati. Saya ora tahan iki, Mbah. Sampean apa aku sing nyikat, Mbah? Wis aku sik, Den. Kowe lerano, Den. Ya ora apa-apa aku lek. Lah aku wis ora iso ngatasi terserah awakmu lek ku ngatasi. Permasane omahe sapa mbok ora tarit. Jajal omahmu dhewe ora tarit. Wong iki kudu ditepo silira to. Matamu ra lek padepak aku megegek. Lah wong murid ku ya atusan kok. Ngerti aku. Mataku ya urung picek. Apa Samsudin tok sing iso ngopeni murid iki, Kenek kowe tak jar-jarne tak rungok-rungokne. Aku iso sabar. Ning lek aku didek bakal tak idek gulumu. Samsudin wong gemblok kowe mbok nut. Jaremu wi. Kowe aja manut Samsudin gemblok. Ora kowe. Cuk. Kowe joget budeke bajan. Kowe sapa? Kowe ora ngerti aku. Kowe lali karo aku. Ngerti kowe adik sepurganku. Tapi kowe aja jarak kowe karo aku. Rasa kaken cangkem. Aku gak trimo karo Samsudin. Lek wani Samsudin lek pembuktian aja karo wong disetting kaya awakmu. Kowe luntur gak duwe ilmu. Settingan matamu. Tak santete keris jangankan mau paku kaya awakmu dolanane cah cilik. Aja kakean omong. Blong munut. Sapa sing menghalangi kebaikan? Aku musuhe. Ora aku ora menyang Samsudin aku. Buktekno saiki mu. Ha ayo. Aku ora tahan nyawang dapuramu suwi-suwi. Iya. Yeah.
Mbah, kowe lek montal natap iki astagfirullahaladzim, Mbah. Mbah. Astagfirullahaladzim. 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 Sampai copot ndas tali ndasmu, Mbah. Ora apa? Kowe panggah nglabi wong gemblung. Saiki aku takok awakmu. Takok piye? Pengen roh karepmu iki piye? Pondok kok sampai mbok ora tarit, kowe tujuanmu ki apa? Omong karo aku. Tujuh aku akeh. Apa? Omong apa wong aku saiki nang kene. Dijar-jarne panggah ngorat-ngarit. Sing iso ngorat dudu kowe tok. Aku ya iso. Ngorat-ngarit pondokmu. Mergo kowe kuwi wis ora duwe murid, kowe kuwi wis ora jelas. Padhe pamwis saiki turumu manggon penak. Dadi kowe iso kemlelet kaya ngene iki. Kowe iso neroni Samsun turu ning kasur. Ora usah ngomong geger mbek aku ya. Loh. Ayo lele kowe nggawa bola lho, Ora usah geger mbek aku ae. Kita geger mbek aku ae piye iki? Wis ra apa-apa Den, lek karepmu ngono. Ditek-tek ae. Ayo. Aku ora bakal mundur. Itu nih kabeh ilmumu. Apa arep golok iki ora apa-apa, wis milih sing ndi? Aku nglebokne golok nyang awakmu. Ora usah kakek ngomong. Lho ayo kowe pengen tak buktekne apa piye? Monggo, ayo. Timbang kowe nganu santri ku ayo. Ayo. Aku ya iso lek trimo nggih golok Edin. Wong kowe lho dukun gemblung. Manukmu kok ilang lek tak ngene. Monggo, ayo. Ora apa-apa. Tapi janji lho ya. Lek Janji piye? kita lebokne nang awakmu, janjimu piye wis? Kowe langsung ngetutne aku ya. Monggo, ora usah mbok lebone mbok iris ya ora apa-apa kok. Mbok pilih sing ndi monggo. Diris rugi, Din. Nyapa? Diris rugi. Nyapa? Ora mati. Ora usah kakek ngomong, ndang. Piye modal piye? Aku ya panggah wani, Din. Ayo. Aku ya panggah wani karo kowe kuwi. Letokne ilmune jare. Dukun kopret, dukun kampret. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli. Mo, bacaan mesin dia. Ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Aku tak pengin gak ngene iki, Din. Lah piye? Din, ya. Ayo. Aku wis sakjane yo sik iso ngetutne awakmu. Ora iso lek kon ngene. Ayo. Anane aku nesu kaya ngono kuwi. Apa? Aja mbok. Lah usah kakek ngomong, ayo geger ayo. Ayo aku lek kowe ngono iki gak aku, Din. Allah. Kowe kok malah mati. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin asma'i. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabb. Ongkol. Terus Den. Mane dijar-jarno nama nglama kok. Pondok ora tarit rumasane. Lah iya, Muhammadin nuridati wa sallallahu fi sa'iril asma'i wa sifat. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahu Akbar. Ongkoh wis. Allahumma sholli ala sayyidina. Sadurunge karah. Allah. Ilmumu tak playokne nyandi pangan. Allah. Kowe lek wani metu aku jen, Din. Aja nggo bola, Din. Ya wis sampean sampe sampe aku ae. Ya wis. Ayo. Takno ilmumu. Takno ilmumu. Senane. Aku lek trimo ngono kuwi ya iso, Din. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa syirisari fi sairil asma'i wa syifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa syirisari fi sairil asma'i wa syifati wa ala Allah Akbar. Hebat. Ngono. Allahumma sholli wa sallim Ngomongnya wa ora barik apa-apa. ala sayyidina Muhammadin nuridati Bulane wa syirisari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa syirisari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa syirisari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli. Allah Akbar.
Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina. Sing pas to lek nek. Aja wit, Mbok. Ridati wa syari fi sa'iril asma'i Dibuktene. wa sifati wa ala alihi wa Ora sahbihi. do dijeni Saridin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa siri fi sa'iril asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli wa sallim wa barik jenengku terus ning ala golek sayyidina Muhammadin nuridati wa siri fi sa'iril asma'i wa sifati wa ala kowe mundur apa kowe alihi sing wa tak pateni wis. sahbihi wa sallim. Ora dijajal Saridin. Allahumma sholli wa Dijalan sallim dhisik. wa Tak barik deloke. ala sayyidina Muhammadin nuridati wa siri fi sa'iril asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Balik-balik saka kersane Gusti Allah mergo kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Balik-balik saka kersane Gusti Allah mergo kalimat la ilaha illallah Muhammad. Allahu Akbar. Bongko. Ayo. Bongko ra ben bongko nang kursi kobong pisan kae. Kobong sak rambut-rambute lho. Cangkeme. Ayo. Allahumma sholli wa sallim. Ben. Allahumma sholli wa sallim. Mulai ngono. Wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa siri fi sa'iril asma'i wa sifati wa ala Ora alihi tegas, wa sallim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa siri fi sa'iril asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa siri Hai Nandi. fi sa'iril Tau. asma'i Hoi. sifati wa ala alihi wa Hoi. sahbihi wa Nandi kowe. sallim. Allahumma sholli wa Aja mlayu kowe. wa barik Hoi. ala sayyidina Muhammadin Wes, mau nuridati waduh wa lho. siri fi Melayu sa'iril asma'i banter lho. wa sifati wa Den. ala alihi wa sahbihi wa Ayo sallim. Saridin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Pira Muhammad. Din? Kobong Raden. Apa ngatiku? Oh, utuh ya wis. Wah. Jan bajingan dan bocah kae mau. Kowe jere arep geger lah kok kowe malah Piye malah bajumu pukulane dek natap wit mawon. sowak dhewe ini karepmu piye to iki? Aku semusi karo Surata iki. Ora lho, Heh. awakmu iki arep Ben, geger. Den. Nyia-nyia iki yan. Gua Aja to. budek aku yan karo Tekone Surata. bojomu. Iki gambaran emosiku ngono iki, Den. Tak gambare ngono kuwi. Bajan emosi ngono kuwi. Mambu. Ben, ada sangi tok, Ben. Lah kowe mau lho. Gelut tok kowe malah mentali piye to kamu? Ilmune dhek kira tambah, Den. Banter celap langsung aku ndasku natap kono. Wah. Kurang ajar Surata. Allahumma sholli wa sallim. Melayu dhek. Aku dhisik pengen gelut nek, Den, asli naro dhek. Ya kejar kono. Melayu banter gelemen ben bongko kono. Wis mbok kenek nek mau. Ayo. Ayo. Malah jeremu arep gelut, malah kowe mental. Oh, ilmune ya sekti. Penting diamalne sholawate, penting salat ngono lho ben karo ilmu hitam ini ora mental-mental ae. Beh. Ya karo titik-titik wara ono, Den, aja omong tok ae. Lho, Ngomong tok ora marahi kok. aku ket wingi lak wis marahi salat aja. Kok piye to? Ket wingi lak wis marahi salat. Tono mbok warai salam tak lawan dhewe bongko dek ya paling karo aku. Mumet aku. Masane omahe sapa durat arit. Gue sapa to, Den? Mbah kaya anak wong mlaku ngono perasaan kuwi. Ini lho tampak iki malih susah bedakne sing gawe sing nyata. Awakmu iki lho
Nyapa? Lah jere mar mateni si Surata buktian ilmumu lah kowe malah mental ngono. Mental mbok dang-dangi pisan. Wis aku ae ngono ya aku Lah aku ndelok apa mental apa ya melas to king cungkring Mbah Jan. Batinku wong arep tak tarungne wis aku Mbah. Ya aku meneng ae no. Jajal mbok jare panggat alek terus mau. Kepret. Mbok panggat arepe taruh panggat mbok dang-dangi wis aku tak atasane. Ya karepmu. Aku ngono. Padahal tak gambari klambiku tak suwek gambaran atiku ya ben tak suwek-suwek dek ya. Wong ora diunggah-ungguh, wong didak. Mumet ngomong karo Mbah Jan. Ngene ae wis. Ya. Karena bayang iki kalung kuwi lho wayahe. Nggih iki wayahe. Wayahe. Tapi orang salat ge aku. Wong kalung pas iki. Wong salat aku rawani, Den. Ilmu malah hilang pisan ya. Aduh. Untuk semua saudaraku, karena saya sedang bahagia ini karena kemarin di Malaysia itu ada saudara kita yang pakai kalung ini, alhamdulillah mobilnya remek, alhamdulillah dengan izin Allah beliau tetap selamat. Tentu dengan izin Allah, semuanya hanya media saja. Karena ada kebahagiaan yang luar biasa itu, maka saya memberikan diskon karena ternyata apa yang saya maharkan itu ada manfaatnya. Jadi supaya lebih banyak bisa merasakan manfaatnya ya. Kalung ini 1 minggu dari mulai malam ini sampai 1 minggu depan, 1 minggu 7 hari itu pitulungan, itu saya kasih diskon. Cukup ganti medianya saja, cukup bayar separuh saja, jadi separuh harga. Alhamdulillah karena rezeki saya banyak, uang saya banyak, jadi insya Allah saya bisa berbagi untuk panjenengan semuanya. Nggih, alhamdulillah. Moga yang mau pesan silahkan pesan, saya kasih potongan separuh harga. Tenan. Yang jelas selalu pegang teguh kepada tali Allah, jalankan sholat, amalkan sholawat, berbakti kepada orang tua, baik kepada sama dan cinta kepada negara. Jangan ada kebencian di dalam hati kita. Biarkan orang yang membenci kita, yang kepanasan, yang kebakar, kita santuy saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rayu.